tanda ngaso berbunyi. Selamat ngaso. Terus nore gigi sih nyambut gawe enake koyo ngene. Mari mangan turu. Mari mangan turu, mari turu mangan. Enak. Oh, ya. Loh. Komedi iki banu kowe kutok. Iya. Nyambut gawe kok aku ngene iki wong turu. Nyambut gawe apa sampean pacane mlete ngono? Mlete piye tukang pijet. Tukang pijet iku identik ambek wong wuta. Enak mijet ngene iki alasanmu. Yo gak kudu sih, Cak. Ini enak mijet wuta ngene iki ya, mijet wong mau wedok ya enak. Lho. Terus Lah terus apa enake kacamataan barang? dikira wuta kene gayae wuta dadi ngono ana dompet tak joko kan gak ketok. Iya. Kan wuta. Iya. Mijet terus ana dompet tak joko tak sak. Kan gak ketok. Tapi wonge kan ketok. Aku gak ketok wuta dik wong wuta gak ketok. Iya ro aku nek sampean gak ketok. Nek sampean jupuk dompet kan wonge ketok. Tapi aku gak ketok. Ya padha ae maksud sampean gak ketok jupuk dompet pang digepuki wonge nek keruan. Gak ketok kok wuta kok. Aku kok pitung mijet. Sing wuta sing jupuk tapi sing dijupuk kan ora sih, Cak. Sing dijupuk tak pijet. Iya tadi kan bingung to kon ngomong mbek on. Aku tukang pijet itu wuta supaya gak umume tukang pijet. Iya, yo gak umum ngono ku kok. Aku ngene keleleng nang tukang pijet. Yo. Iya tapi gak umum nek tukang pijet wuta. Umum. Yo gak. Lho, ya wis. Dadi enak ngene to apa napa ngono jukuk disak. Lah keruan sih, Cak. Gak ketok pijet tok. Aduh. Pijet iki tetep ketok sih, Cak. Mesti pijet yo malah wuta. Akan gak ketok aku wuta. Hah. Mangan iki. Sampeyan wuta iki njupuk dompet. Oh, keahlian pijet iku dimanfaatno nek pijet tok biasa. Penontonnya sampean bayaran oh gak kurang pasilan wis guyang-guyu ae. Iku sing rong ngene. Wong kok bola dhewe iki. Padahal konten-konten sak gurunge ora enek sing guyu ngono. Wong kudu diakal. Masih aku yo ahli mijet Cak tapi ora wuta. Oh, gawe niki. Juga aku tukang pijet nek keluargaku kono ahli pijet nek kok keluargaku. Mosok kok. Ahli aku. Lho ndok kan buka. Buka. Lokalisasi. Lokasi. Ndok kamu kono. Iya. Dadi wong lara ngelu ngono, ndase ngelu. Tak pijet ilang ngelune. Wah. Loro moto tak pijet ilang matane. Loro untune tak pijet ilang untuke. Iku lawas lho Gus. Mana sing nggawe Dika kan lucu, kan enak. Iya, enak tetep gak lucu. Jadi kalau tukang pijet itu bukan apa sifatnya wong nyambut gawe rendah enggak. Itu malah ganjarannya akeh lho iku. Ganjarannya akeh. Nolong wong, saiki wong kesel-kesel ngono. Pijet ngono sampai wong waras ngono oleh ganjaran. Iya. Pijet ngono wong sing lara sesek. Aku tau mijet wong lara sesek. Tak pijet gulune mati lanjut. Neke, iku neke. Banterin aku mijet gulu. Iku neke. Wong gak ketok kan? Iya tapi iku neke aja. Iso ae di penjarano sampean niku. Iya langsung wong polisi nduk kantor ngomong. Polisi nduk kan. Iya, kantor polisi ngomong. Yo gak iso sih Cak kantor polisi ngomong. Polisi nduk kantor iku lho ngomong. Ngomong apa? Ya mbon nduk kantor aku nduk pijet aku iku. Lah yo kan kudu ngomong apa polisi kan sampean mateni wong. Mateni wong. Kudune polisi ngomong. Ruwame nduk kantor polisi ngomong-ngomong ngono. Lah yo ngomong apa? Ya mbon nduk kantor aku nduk pijet, Pak.
Lah kok sampean ro nek polisi iku ngomong kan sampean posisine mijet. Pijet. Kok sampean ro nek polisi iki ngomong-ngomong. Tak krungu. Wong kuline sebelah kene idek. Lho dikisi lho, gak lucu lho padahal. Hasilnya rene iku apa sih tet? Ware. Aku ya tahu jak mijet kretek. Hah? Kretek. Ya apa mijet kertek? Mijet kretek iki ora iso balik gule wong ngene. Lah apa? Ngene terus yo. Heeh. Kesleo. Wis. Mas, aku pegel Mas. Iku ndasku nang kiwa terus. Tak kretek tek nang Ganti nang teng. Ngawur. Kata gak ana ati kaya. Peteng. Kayak ono masalah ndek calon tong ngono boleh. Mangkane saiki gak digawe. Iki gak digawe sapa? Iku. Makane gak tau susul. Makane itu sore ini. Wes, kok tuwer ya. Mak kita pijet sing penting yo ahli ya, ora kudu buta barang. Buta. Buta gede. Buta gede umume, buta. Maksudnya uta. Gede ku buta. Nek cilik butuh. Wis ah. Adi tukang pejet iki ya oleh dhuwit, oleh ganja. Assalamualaikum. Ya salah. Kowe tak bejo. Apa? Pak Bejo. Sumpek aku. Wong apa ya? Tak kon golek tukang pijet. Madek. Pak Bejo. Iya Pak Bejo. Tak kon golek tukang pijet. Wis tak kei dhuwit padahal. Ndek dompet iki. Dompet. Hah? Ya mbok aku muta. Kan gak atek dikandha-kandhano. Hah? Gak atek Aku kandha-kandha. biarane njoko. Padahal aku buta apa ya ora kok nggawa dompet nang kene. Nggo dompet nang kene, Mas. Iya aku ya ero. Iki njoko nggone abet lagi lho, ngono. Hah? Ngone abet. Abad. Iya. Lagi njoko aku mengiwan oleh. Itu kan ya nyopet to. Bapak anak padha. Mau pijet, aku kan pijet iku kan umumnya itu kalau pijet keliling kan nggawe kacamata ngono pijet ngono. Kok keliling? Iya buta. Ya iso pijet keliling. Pijet keliling. Iso. Iso, cara sing pijet awakmu tak gendongke tak pijetine piye. Maksudnya tau oleh pijet mlakune ngene, dadi kaya wong buta supaya wong iku ngesakno. Nggo kerincingan. Kerincing nang Wong asing Patrol. normal. Supaya wong di ngesakno ngono lho. Wong cak tunanetra. Tunanetra. Tunanetra nek wong buta nek gak dhewe omah. Tuna Wisma. Nek gak dhewe isin. Tuna susila. Tuna susilo. Ati aku keliling kok ngene kok kerincingan, mlaku kerincing. Warek cilik uwak dalam betul mburi kan cilik uwak gak apa, kalau cilik uwak guys deh. Kerincing ki joget. Kira jaranan ya memang. Karepku ya golek rezeki kok macam. Golek rezeki sing apik cah. Apik iku sing pijet yo apik-apik juga. Dudu ngono maksudnya. Saman wong lanang iku mijete ya wong lanang, aja mijet wong wedok. Wong buta ya bebas lho. Kan gak iso. Kaya kate Sing buta kan matane sampean, hatine sampean kan jek guru buta. padha malah gak digawe. Apa gak digawe? Hati-hati. Ero ya man. Iya duwe. Jadi tapi ya sing jujur, gak. Jujur aku. Lha sampean ngapusi wesan. Enggak utuh kok ngomong utuh. Wong supaya anu kok kesakno. Wong Kate kate sakno gak ngono carane sampean. Ora aku buta biasa umumnya 100 pijet ngono. Sik dikek 50 aku. Rugi. Heh? Oh iya kan niku. Mesakno. Oga kan iku jenenge sampean digoblok-gobloki. Lah apa?
Mosok 100 kayak 50. Ya gak kok gak goblok-goblok ya saya wis goblok kok. Nek iku wis ero kabeh ya. Ayo. Njaluk duit cara sing apik. Duwe ya Boleh pengen mijet, iki aku duwe kanca, pinter mijet. Heh? Duwe kanca aku pinter mijet. Pijet temen? Pinter. Tak susul sih. Iki duduk gawe ngono iki. Apa? Biliar. Jika ngono. Iki digaweku. Ngene, gawe sikil ngene terusan. Oh, pancian. Lo ya. Meja. Lo ya gak lucu. Sebenarnya usaha. Usaha selalu mengkhianati hasil. Keliru. Ki kayak ngene. Oh, soleh. Suling. Ora. Apa? Jika Wow. tusuk gigi. Oh, gitar. Gak enak gitar yang ngono lurus. Tak jono ya kancaku Ya. ya. Pinter mijet iki. Entar pijet temen ah. Iya. Ya gawe kacamata. Gak, Ya buta. gak iya. Wah. Kok kono uta? Ngawur. Gak nggae kacamata wis dodol apa gak iki? Gak usah lah wis. Ya wis. Dadi iki wah. Kadang-kadang Oh ya. Nah, ampun sih dong. panggilan ya Andi Laksana. Aku ya heran iki. Jadi selama ini aku mijet tigaan. Dua, tiga. Tenang, dulu, tenang. Kopengku dijebol. Assalamualaikum. Aku ning kene apa ning kono? Niki Mas, Wonten mriku mau. niki kursinya yang lebih kuat situ. Nek aku ning kono. Mas Andi, oh Mas Andi iki. Andi Laksana. Andi Laksana. Jenenge api ya. Hmm. Penonton Andi Laksana. Bayangannya. Tekan ndi? Gede dhuwur. Gak ngono gede dhuwur. Gede dhuwur kok ngene lho. Wong apa gede dhuwur kene iki. Lincik nisor lho. Heh? Oh iya ini. Ngomongin tugu apa ngomongin tugu? Ngene lho Kalau bedane. Mas Mas Andi. Mas Andi. Iki pijet kretek ya Mas. Pijet refleksi, pijet full body massage sama ada kreteknya juga. Iku full body massage biasanya massage apa Mas? Tergantung. Jadi tergantung Sop orangnya itu kena- mintanya yang bagaimana. Massage sop. Masa endeber. Massage. Gak masa. Massage. Masya Allah. Masa apa? Oh, iya. Kalau orang bilang pijet kesel, ini orang Jawa. Pijet kesel. Tapi umumnya kabeh pijet ya kesel. Sing kesel sing mijet aja maksudnya. Berarti sama Sing pijet. kesel sing mijet. Wajahnya kudu pijet. Jadi itu transportasi. kudu pijet. Transport sing pindah transportasi. Transformasi. Iya sing ngono kuwi. Sama nek kesel kene pijet tok kita. Iya. Kak, tukang pijet itu apa identik ambek wong uta? Sebetulnya tidak. Sebetulnya tidak. Jadi kalaupun ada yang teman-teman apa namanya kalau buta itu bisa apa? Tunanetra. Tunanetra. Kalau teman-teman yang tunanetra itu pijat karena mereka punya keahlian itu dan dididik untuk jadi seperti itu. Jadi difokuskan gitu. Jadi ada yang tunanetra fokus tidak dipijat, di tempat lain juga ada. Editor gitu, editor film Ah. gitu. Oh. Kan gak iso. Kayak sapa? Kayak sapa? Ketane nemen ketane. Pernah wis kadung noto kamera totong. Nah, ya kebetulan saya sama teman-teman itu nggak ada yang buta.
Jadi alhamdulillah masih seger waras, tapi diberi kesempatan untuk berlatih pijat. Begitu. Jadi tidak Latihan semua itu tukang ada latihan juga. Ada, pelatihannya ada. Jadi semua terapis kita bersertifikat. Melo SSB. Lah, SSB toh. Sintayong sing ngelatih. bal-balan. Pijat tau Sintayong lho. Siapa? Meluni Indra Safi. Waduh. Gak semua pelatih itu Sintayong. Sintayong. Kata sopo? Sopo? Ya pelatih pijet dhewe meneh dulu semua pelatih ku Sintayong gak ngono, Pak. Gak Pelatih Sintayong. pijat, pelatih bal-balan, pelatih nomor beda-beda. Beda-beda. Pelatih nomor kan biasanya kan ngurusnya 5 tahun bisa. Plat. Plat. Iki pelatih. Kok gak lucu ya? Penting usaha. Iku pelatihan di mana? Pelatihannya pada waktu itu kita datangkan. Karena yang ikut pelatihan banyak, kita yang mendatangkan terapisnya. Dari Surabaya. Dari Surabaya kita Oh jelas iku datangkan. Cak. Oh kenal. Oh sing ditekakno wis Surabaya jelas iku. Siapa Cak Gis? Langsung ojo talang-talang kan. Jadi gini Cak Deleng. Ya. Iya. Jadi datang ke Surabaya. Jadi Berapa ada- orang dari Surabaya? Dari Surabaya kemarin ada 2 orang. 2 orang. Jadi nanti kita di situ kita belajar. Setelah selesai kita juga ada ujiannya juga. Belajarnya berapa hari? Tukang pijat ada ujian. Oh iya, kayak SIM. Wah, ada ujiannya juga. Karena kalau tidak lolos ujian kan tidak layak untuk jadi surapis. Gak iso ngawur, Cak. Asal iso mijet gak iso. Gua iki ngawur iki. Mangkano Gak ini sembarangan ngomong. tukang pijet bekam tambah dibekem. Lambene. Bekam iki sebenarnya apa tapi dibekem lho. Lah iya. Bener. Mangkano iku kudu duwe Nek sertifikat. sing dibekam iku punggungnya mengeluarkan darah kotor. Nek sing dibekam lambene Iler. biar tidak keluar kata-kata kotor. Tapi lewaran gua pijat Beckham itu. Nekane teko kono. Kok Inggris? David Beckham. Sembono. Yang penting usaha. Nah, jadi datangkan 2 orang, ada ujian. Kita datangkan terapisnya dari sana, instrukturnya nanti setelah selesai baru nanti ada jadwal ujian nasionalnya ada. Ono jurusannya beda lho. Jurusannya kadang-kadang ngambil yang Malang bisa, ngambil yang Surabaya bisa, tergantung. Alah guyon. Yang penting usaha. Enggak maksudnya pijet itu kan ono jurusan pijet kesel. Terus jurusan kesleo. Pijet urat. Jadi yang kita tekuni itu lebih ke akupresur. Jadi ya bisa Apa Cak? lebih. Bisa tahu? Hah? Apa? Aku Nek kono kan gak aku, kamu presur berarti. Lucu Pak. Yang penting usaha. kan enggak apa Bijaknya gitu. kan enggak apa-apa gak lucu narasumber sing kudu lucu kan awak dhewe ngene iki. Ngono lho. Jadi akupresur yang ditekuni. Jadi biasanya lebih ke pijat yang santai, pijat capek. Jadi Ada refleksi, ada relaksasi. Pijet aurat ngono barang ngono. Urat. Hah? Urat. Beda jurusan sama yang pijat Urat. Lah iya. Iku mbreset tapi kace waduh. Urat. Pijet urat barang ngono Jadi ada yang spesialis tulang, ada yang spesialisnya urat, Urat, ada yang tulang. saraf. tulang usus. jadi Sumsum. pas Hah? Sumsum. Kocok sumsum itu lho. Pijat sumsum. Aku dulu kan latihan pijat usus. Sumsum. Pijat sumsum kan sumsum kan modelnya kayak nyemek-nyemek ngono. Iya lah masa dilebokne diobok-obok. Urat ono di apa sumsum barang. Oh gitu kan. jadi pas ujian ono sing contohan kan. Contohan. Loh, ujian apa? Praktek apa tulis?
Ujiannya langsung praktek. Ujiannya Praktek kok nyuntuh lho. Ya sapa ngerti Mas ngene, kancane lali untuk kancane ngene. Ya ngene no carane. Pijete ngene. Ada ae ketok. Nek contohan enggak, karena ujiannya walaupun kemarin ujiannya kita online karena ada Covid dan lain sebagainya, itu pun masing-masing dalam satu ruangan satu. Sehingga ya sing tidak jadwalnya di luar. Jadi gantian. Yo. Jadi video gitu. Ya, kemarin pakai apa itu namanya? Daring. Jadi langsung Zoom live. kayak Zoom gitu. Zoom. Ora ketiduran ngono. Di Zoom ketok udele tok. Maksudnya Zoom ini aplikasi biasanya kayak meeting lho di Aku suweneng iki karo. Nek sampe rabi kono to. Kan ngono maksudnya. Tak go mulih gitu dolanan putu. Sampeyan gawe sampeyan cek. Iya. Jadi ku dari perkumpulan persaudaraan pelaku dan pemerhati akupresur Indonesia itu ya. Nah, P3AI. Ngerti ngono aku nyebut sing sithik iku mang. Aku kan nulis dawa-dawa guys. Ya B3 AI. No, tulis aku dhewe gak apa. Tulis. Iku akhirnya perkumpulan persaudaraan pelaku dan pemerhati akupresur Indonesia. Aku maca ngono. Disingkat. Ya P3AI. Jadi sekalian yang butuh umum gini kan sekalian nanti yang melihat podcast kan tahu ternyata di sana itu bersertifikat. Jadi bukannya abal-abal. Berarti gak sembarang wong buka praktek pijet itu. Betul, ada izinnya juga. Masih wong keliling-keliling itu sertifikat. Harusnya, tapi mergo keliling lu dicekel kan gak kena juga. Oh iya sih. Apa sih harus operasi keliling-keliling? Apa mana nggak kacamata mana kan? Nah. Ketok ada nyekel kan? Sing nyekel juga kacamataan juga utuh. Lah kan nggak kacamata kan nggak ketok. Sing wonge ketok sing nyekel. Gak ketok. Ketok lho sih lo. Kita tinggal boleh nah ya. Anakku ya sopan ini. Pinter sampean Tak didik. didik sopan santun iku kudu dijogo. Wong tua mbek anak iku kudu ana unggu. Ono pelatihan ya berarti. Gak ono. Aku nek enek pelatihan yo gak melu nek ngono kuwi mau. Jadi dari Surabaya tadi yang didatangkan. Dari Surabaya. Itu sekarang kemarin kan sempat musim itu pijet kretek kayak itu. Sempat viral kan itu pijet kretek itu. Ndelok apa ora ta? Ndelok. Apa sih pijet kretek? Pijet keretak iku anu kan waktu kan terken gawa anu ta, gawa tebu. Keretek duduk truk. Waduh sih lo kupingmu iku. Kretek lah di Mojokerto, mertek. Udah mana? Kretek itu sebetulnya itu kalau bahasa kedokterannya siropraktik sebetulnya. Siropraktik. Tulang tuh. Angel. Gak usah wis kretek bae. Tapi kan gak usah ngomong dari penasaran. Angel wis. Gak usah. Ngerti aku goblok. Dik ora guyu. Los ngono kok. Puas ta ngono. Aku krungu sampean selain menekuni pijet iki, buka praktek Mas Jando Mas. Ada Alamat prakteknya. Prakteknya kita punya 2 tempat, Mas Silo. Yang pertama khusus pria. Khusus pria itu terapisnya tentu pria. Iya. Itu di Jalan Veteran nomor 2 Manguntigaran Nganjuk di kota. Itu yang khusus laki-laki. Khusus pria ya. Yang khusus wanita di Jalan WR Supratman nomornya 47 Manguntigaran Nganjuk. Ya sebetulnya itu tempatnya hampir sama, itu sama-sama di pojokan tembus gitu belakang. Nggih, pemirsa. Percuma Cak. Laki-laki. Gak pati show Si di aku promo praktek. iki lho promo. Sing laki-laki nek kepengin awake bugar mau kesel mari olahraga, mari kerja, payah-payah iso nang Mas iki, nang alamate nanti iki. Iya Mas. Di bawah ini biasanya ngono. Ada kayak ngisor kan malah alamatnya. Yo nganjuk lah pokoknya. Lo kidaan alamatnya. Jalan veteran. Jadi apa pasiennya lanang si mijet lanang? Ya. Khusus itu. Khusus. Lo cok sih lo kemarin masuk kamar mandi khusus pria keliru caranya. Padahal yo Kamar mandi wong wedok keliru kon. Lah sampean lebih dasteran. Kak ya biasa aku kamar mandi seneni mbak wong wedok.
kamar mandi wedok Mas. sampean leboni. Kene iki khusus wanita. Ngono. Aku mau iki ya khusus wanita. Iku ya lawas lho. Berarti ana suka-dukane enggak? Misal biasanya wong lanang njaluk sing mijet wedok, nah gitu. Apa mau dipaksa ngono piye? Sampeyan gelem apa gak? Aku gelem ae. Iki. Lakoni Mas Andi iku lho kok. Idolan ta? Ya apa ya apa. Banyak kuatah ngoten niku. Sing wong nek wong wedok njaluk dipijet lanang enggak ada. Nek wong lanang njaluk dipijet wong wedok akeh. Oh, berarti bojo sampean iki ya kadang-kadang njaluk pijet salah sampean iki. Akhirnya tadi bojo itu. Awal-awalnya sampean Malah aku sing njaluk pijet. Aku sing njaluk pijet. oh ngrangsang. Jadi ya karena tempatnya sekarang sudah dipisah, akhirnya ya kita arahkan saja dengan baik-baik. Ya nek iso ya sing pijet lanang ya sing dipijet lah. Nggih. Kan duduk muklim. Mahram. Mahram, duduk mahram. Aku rungokno sampean selain tukang pijet, iki Mas iki ya apa penggemar anu mobil. Mobil apa? Ya Mas ya, mobil. Mobil apa? Ya Mas ya. Jadi, selain tukang pijet iki Mas iki ya penggemari mobil. Mobil apa? Ya Mas ya. Oh, Ya mobil. bener nih, bener. Mobil apa? Ya, Mas ya. Mobil Blazer Blazer. Oh, mobil Amerika. Amerika. Ya Amerina, Amerika, Amelusi gitu tergantung. Oh, Pas gitu. mainnya sama siapa? Oh gitu. Nggih. Sing Kresek penting lu, udah. Kok sak seneng mobil-mobil kuno. Alasan secara pribadi kok kesenggol sih. Aja saya beli gedek-gedek iki Mas. Gak beli gak ono. Gak ono. Karena sudah capek dulu gonta-ganti mobil, gonta-ganti gitu capek. Begitu kenal sama salah satu merek itu boleh disebut mereknya. Boleh bebas. Nah, kalau Supaya ini- ngubungi kok Mas. Tahun Ini kelak mancing-mancing ya. Tapi tahun ora 96 ngubungi. sampai tahun 2002 itu mereknya masih Opel. Hmm. Saya hanya jualan, sorry kok wis teko jualan. Tapi enggak apa-apa. Saya lebih suka yang Opel tapi tipenya Blazer. Kenapa? Itu dari tahun berapa? 96 9-an sampai 2002. 2002. Itu yang Opel, karena 2002 ke atas sudah Chevrolet. Kalau orang sana bilangnya Chevrolet. Bocah. Si boleh. Bu. Berarti sampean ya jual beli ngono ya. Jual beli mulai 2013. Malah duluan jual belinya daripada pijetnya. Oh, padha mbek aku ya jual beli ya aku ya. Jual beli Blazer Jual mobil. celana beli beras. Pak Bayu mangan. Tangget iki apa musike? Sik tok kene Klundang, klundang, klundang. Jombang kene kan yo ado. Ngebel-ngebel rene tok kene langsung mlebu kono mangan. Masa Jombang gak ono warung piye. Ini konsen nggak syuting ngono mangan kowe. Jadi wong pemirsane kepengin tuku blazer apa dodol blazer bisa nang Mas iki. Bisa. Ya, Nah, alamat- saya ojo Iya. masku enggak. Masku kerja di pabrik. Iya. Enggak sih loh. Nang bener nang iki, nang Nang kene. kene. Mengaku. Oh, berarti Mas Maksudnya masku gak dodolan. ya sampeyan nek butuh mobil blazer iso nang aku. Nah, loh. Kan sampean gak dodolan Yohan. Lah. Iki, Mas iki. Sampeyan ngomong apa? Sik kok angel men to. Nek aku. Lah iya iso tuku Kamu berarti itu gini. bingung aku. Intinya pokoknya sing butuh blazer atau dodol atau tukar tambah ya Mas ya. Ya. Iso nang Mas iki alamatnya nang tulisan. Nek wong iki lah. dodolane. Pelanggannya teko ndi Mas? Alhamdulillah Nganjuk kene tok ya nganjuk. Boleh sorry ya. Jangan terlalu meremehkan. Wes. Jelas wado-wado. Iya. Yo, nganjuk. Alhamdulillah pelanggannya sekarang nasional. Kita pengiriman alhamdulillah seluruh pulau kita sudah pernah kirim. Paling jauh. Paling jauh secara pengiriman atau paling jauh secara apa namanya? Apa itu namanya? Jarak. Kan jarak sama pengiriman kan enggak sama. Iya. Jangan dia enak ya.
Jarak. Iki nek jaranan kondisi Cak, kok abene kluntang. Anggap aja Papua. Oh, Papua sih. Papua. Lah terus pengiriman iku? Pengirimannya Towing, kalau pakai Papua, towing ya? Oh, sorry kita nggak pakai towing. Loh, Kita nggak pernah. Ngirim nang pakai Papua towing. yang bareng no tentara yang perang nang kono. Tumpak nih kapal apa tumpak nih tank, mburine tank. Papua. biasanya kan mobil kirim jauh kan pakai towing itu. Kita mulai jualan 2013 sampai sekarang kita tidak pernah memakai towing. Oh, Kirimnya sorry ya. Kandhani yo. Sorry. Balas aku. Tapi yang penting usaha. Aku gak percaya aku menengah lho iki. Ditakoki gak jawab aku. Iya, iya, suwan iki. Hah? Suwan. Emang kan awake kuru. Jadi kirimnya saman bawa sendiri ke Numpak Papua. dhewe. Jadi satu-satunya penjual mobil bekas yang kirimnya dinaikin itu hanya di kita. Nah, balik Baliknya numpak pesawat. Iki tonggoku kan mobil bekas yang murah gitu. Piro? Kilon malah nih. Bekas koplong apa? Bekas tubuhan. Remek wis. Jadi meskipun jauh jadi kenapa nggak pakai towing? Gini, yang pertama kalau pakai towing itu lebih mahal ongkosnya dan ongkos dibebankan ke pembeli. Yang kedua sekalian kita test drive biar pembeli itu yakin. Karena pembeli beli ke kita itu kan yang banyak itu tidak melihat kondisi unit. Jadi telepon aja. Karena kita kan jualannya di media sosial juga. Jadi mereka telepon, dibayar, dilunasin baru dikirim. Online ya. Online. Jadi kalau misalkan nanti di towing ya sampai tempat bisa. Nganggo ditumpaki ning kono mogok. liwat JNE aja sih Mas. JNE. Terus pernah nggak kadang teman ngirim Kan. ngirim Wes lanjutno iku. kadang sama ngirim ado-ado tuh kok kono terus batal gitu. Man wudu meneh apa piye lah batal. Batal. Hari itu sholat ah. Batal. Woi, kok pelanggane iku dari mana saja Mas? Wis mang. Wes. Dari bahasa. Kalau mungkin mau nyapo sih? Heh? Kok gak nyimak nyapo ning kene iki lho. Seneni kon kapok. Gak nyimak. Heeh. Ket mang Genano. Genano. eh Genano. ini di Andi. Nggih Mas Dika. Pun. Ya alhamdulillah kalau kita punya garansi. Jadi kita jualan itu punya garansi. Yang pertama garansi mesin, yang kedua garansi pembelian kembali. Ya mesti sih Mas nek gak nek garasine Delendi. Garah. Garansi tambah Tak N. jajal mbak aku lho. Cak. Hah? Ayo Cak. Alah kok. Garansi. Ada garansi. Jadi karena mobilnya ini kan mobil jenis mobil spesial yang tidak semua orang bisa menjual, tidak semua penjual mau membeli. Cek dong, ya apa sih aku? Nah, tak terus ke mandek iki sampean. Tidak semua penjual mau mau membeli. Tidak semua pembeli mau menjual. Bingung? Bingung Mas tadi. Nah, pokoknya nek tuku saka aku didol neng aku neh tak tampani gitu loh. Oh, biasanya Mas janji-janji tok. Biasanya kan Mas, engko pengen ngedolne nang aku ya Mas. Biasanya marketing ngono wis biasa. Bisa ya Ngomong ngomong. sensor gak, engko ono sing tersinggung. Ono sing tersinggung, engko nek kuwi metu. Ya pokoknya Mas itu enak lah pokoknya. Aku pernah kok. Pernah. Pokoknya masalah jual beli Mas ya mobil Blazer itu jelas padang. Aku pernah aku. Pernah jual blazer. Pernah beli blazer niku. Gak aku pernah itu. Ya pernah lapo. Pernah Beli blazer. Dia apa? Ya pernah ketemu. Oh, tak oper kan kok. Sing dikhawatir nih sama pembeli atau orang yang mau beli karena mobil ini jenisnya itu Langka. langka. Perawatannya Tidak juga banyak, nggak perawatannya juga kabeh susah. wong iso. Engko nek aku tuku ngedolku ning ndi? Itu loh masalahnya. Nah, nek di kita tukune ning aku ya dolen ning aku. Jadi wong sing tuku wis gak usah bingung. Yang penting kondisinya tetap sama atau lebih baik. Nah, nek kondisine Lalu tok cacak ngono. ki alasan pamit to. Laler. Aku enten laler niku.
Nah, terus jadi mesti sampean Karena tamani. itu kena masuk Mesti. sudah kuatir ku ngedole kan saya bosen dodol mana nang masjid yo oleh. Itu yang dijual cuma mobil Blazer tok apa mobil lainnya? Satu juga? merek saja. Kabeh ya sak ban-bane sak. Silo. Jadi ngene iki Mobil iku sak Jadi tak didik temen. Sopan santun tak tanam temen. Kecili, Cak. Anak yang soleh ternyata. Itu tujuh anak soleh. Anak lo soleh. Anakku dhewe. maksudnya soleh iku. Tonggone soleh ternyata. Lah kemarin aku beli mobil Suzuki yo nang Pak Andi. Mosok. Mobil ngarep. Di. Jarane gak mau dodol mobil liya. Tapi aku tuku mobil yo nang Mas Iki. Mobil Aku gak dodol mobil liya, Mas. gak duwe. Suzuki kan Swift itu Suzuki, udah Honda. Nek mobil liya kan Honda. Aku gak dodol lah. Mobil yo. Lo mobil R4 gak? Dek golek mobil RRI. RRI. Radio Republik Indonesia. Iya. Radio ban papat itu. Jadi buat penonton ya sing pengen beli mobil apa Jual sih? beli. Hah? Jual beli. Jual beli mobil Opel Blazer apa Chevrolet ya. Ya, Chevrolet kan Blazer. ada Blazer Opal. Samba sing saiki sing Ya, baru. betul. Brazil lu, Brazil. Betul, berhasil ya. Iya. Ayo bener. Bener. Nah, kan lucu kan? Gak lucu kan? Karep orang Banyol kan? Bener. Benar. Jadi Chevrolet itu sing Blazer itu beredarnya di Indonesia sama di Brasil. Makanya patokan iku. Kukur. Gak maksudnya mango, sing tak Iya, masak. sing jarene lucu iki mesti sing keliru. Lah kon bener ya gak lucu. Kalau maksudnya Ra ngomong aku dhisik. Apa ya iku? Ini dari Ngaso. Wassalamualaikum. terima kasih buat yang mau pijat, kretek ada di bawah sini ya alamatnya. Bis pijat kretek ada pijat apa tadi? Kalau nggak Bisa keretek kesel. bisa dijual Iya. lagi. Pijet main mobil kangen. Nah, nek gak kereta bisa dijual lagi. Maksudnya ki dhewe-dhewe pijet iku tukang pijet, nek jual beli mobil nek gak cocok iso didolak kene. Contoh pijat kretek kayak apa sih? Pak? Ayo kene dikene iki. Kayu. Kene di Coba. Iya, di coba. sini. Saya belet nguyu, Cak. Kali aku. Contoh pijat kretek. Belet nguyu aku. bener. Contoh nek itu, pijet kereta. Kretek nek gak nguyu. Ngono gak kretek rene. Nah, gitu mari. Ya wis. Ganti sofa. Matur suwun Mas. Terima kasih, Mas Andi. Iso Ya ketemu lagi ulang di nang waktune. Di Ngaso ya. Assalamualaikum Warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Karena jajal kamu ditarik ngono api di. Iya. Pemane sampai pedot ngono wah. Viral jelas.